Wong tuwa cenanangan. Oh, Jur. Dalane dipalangi. Ora dalan. Jagat dewa Bathara. Pakde Citraksi. Heeh. Endi sencaki? Endi karo kaca? Endi Antarja? Krak gitis. Mati dening aku. Lah sencaki Garukaca Antarja ki stok liwati. Masa? Lah iya. Lah sing gedhe pangapura aku mlaku 150 km per jam. Dadat ngendi ora ketok wonge. Ketemune men kowe. Ya. Arep ngopo? Jandon. Kopi. Kowe. Kowe apa aku sing tekaning pati? Oke. Eko. Aku apa kowe sing ngantem? Ayo, manut ta. Pak Dicitraksi kok maju perange aku seneng bombong. Biasane iki nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iki kok sajae kaya tenanan. Lho, wis memeguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Oh. Kok kowe apa aku ngrasake kok sik guyu ki kok sik. Kowe ngrasake tanganku ora kelakon pecah siramu aja dududan Citraksi. Ya. Ngene wae Pak De. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih. Milih. Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho, aku pindho. Dadi. Iya. Nyo. Asu anu ajur sirahmu kowe. Nyo. Mati dreuk. Matare. Edian. Energik. Aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh. Nek ora bengok ki ora lega rasane. Pokoke nek wis rampung apa-apa kudu ngono ki. Nyo, pindho apa pisan? Pindho no. Aku mesti tanduk. Oh iya. Nyo. Mati kowe. Ya. Aku malah kaget le bengok. Ya gentenan. Oh, oke. Aduh. Nganggo gentenan kok. Oh gentenan. Ha nek kowe ora gelem tak antem kowe engko DC para masyarakat semene akeh sing do nonton. Wah, Citraksi jireh. Citraksi ki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyonya. Oh, ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Delok karo kahananku. Kok kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cici-cipok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tekan ning pati. Mumung ora banter-banter. Alon wae. Nul ngono ya. Ya. Memosake pakdemu. Ya. Wis. Ngopo kuwi? Joget. Gentenan. Waduh. Ya ora sia-sia, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Ya. Mama mati jeneng aku. Ya. Pisan apa pindho? Pindho. Ya. Aku wedi suwe-suwe. Genti aku. Ya. Nek meng kaya ngene kok kowe ping 4 aku pindho. Perbandingane 4-2. Oh iya. Aku ping 4. 6. Oh iya. 8. Wo iya. Kecak kendel e. Iya. Kok aku ngantem pindho kowe ping 8. Iya. Nyos. Kok nyos. Nah. Iya, pindho 3. Pira? 3. Apa? 4. Heeh. 6. 5.
Ora sekolah wis. Sekolah SD. Oh. 17 tahun. Lho. SD kok 17 tahun Gurune nganggo rok tak jepret. wah kurang ajar kowe berarti. Aku terkenal nakal. Oh iya. Nyo. Nek iki yo tak matke sik tak pilihane sirahmu ki sing kelemane nggo napa? Nggo nunyeng-nunyeng apa nggo napa? Lho ora ono. Citra sira ono kelemane. Wong ki mesti ana kelemane. Ola iki apa? Jajal dituthuk. Ora apa-apa. Nggo endi? Nggo nunyeng-nunyeng. Tak sawang kok ana cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tutu-tutu do balapan mlayu. Iya. Yo. Siap. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Yo. Melah. Wis ndonga sak kuwatan. Ora apa-apa mergane. Ketegelen Pak cilik iki. Ndendekke wektu ora. Ora mentolo aku. Cit. Kok cangkeme mumpluk. Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit, eling gen. Iki nek ora tak gotong resake jane sowah kowe le, mau yo ya rasah penang. Manus maning jajalanat. Sukirtaning bawana iblis menungso lan tatanan kowe senjaki. Kowe nggawa anak-anake Perkudara. Tok jak ngobrabek para Sata Kurawa. Oh, kowe kuat nadai Cundha Manik meguru karo kowe sawe taun. Kok kaya kagol ngopo, Lek? Mboten kasembatan panjangga kula. Ora kasembatan piye? Sir kula Kurawa mundur, Durna maju ajeng kula ajiar sak katok-katoke. Aku ora sida nggawa pusaka. Pusakane Mbah Durna. Iya. Cundha Manik kok. Iya. Ora usah wedi. Tae wangi. Mengkene dukani Kang Rama, ora apa-apa, iki wis dadi dawuhing Siwa Ndarawati. Engko nek bapak nesu sing arep nandhingi Siwa Ndarawati. Estu napa? Iya. Wah, nek ngaten caranipun kados pundi? Kowe maju ngarep Durna. Iya, lajeng kepanipun. Kowe engko adepan-depan karo Durna, aku tak ambles bumi jedul ning burine Durna. Cundha Manik tak rebute, Durna menjadi milikmu. Asik. Matur nuwun, Nggih. Padha-padha. Remen kula nggadahi putra kados panjenengan. Ayo menyang yo, monggo. Kowe rasa ambles bumi. Aku sing ambles bumi. Kowe li ambles sesuk bengi wae. Inggih ngestaken dawuh. Gondok blegudung selalu gembol sumorante. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malang krek nang ngarepe Begawan Dara, apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kyai Cundha Manik kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani menthok karo Begawan Dara sing nggawa Cundha Manik. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundha Manik. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Moro kangge tibakno. Ora minggat karo aku. Kene marganing mati. Lho. Nanti pusakaku iki mau ya.
aja. Terus Le. Senjaki aja edan. Senjaki aja edan. Wah. Durna bapakku. Senjaki. Dudu Senjaki. Apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Majakku. Ora ono kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Werna-werna. Ditendang dijotos, dibanteng. Digajol. Senjaki pancen setan. Ora ngormati karo aku. Ora ngormati lek dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Senjaki nang ngarepe Begawan Durna. Wah, bungke. Sayuk rukun sak kancane. Modar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pangantep-antep. Candak karo Werkudara, sabetke ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku to iso to kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat to kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane Arep tak cucuki. ora yo, Mbah, aku ki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok hooh. Bapak mau nang ndi? Ya, makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Senjaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis tratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa cundha maneh arep mateni Senjaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing ngakon. Aku. Tok kon ngopo? Senjaki kudu mati. Pokok ngono ki wong tuwa. Aku tak takon ngono ki wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene. Antasena. Antasena. Nek nganti Mak Jrik Setyaki mati, mergo bapak Mak Jrik Setyaki mati sing ora trima Wandarawati. Wandarawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkarane negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek Dijabke. dijab piro sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Kowe tak jitet-jitet ya ora. Aku njaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Tangane wegah aku nek carane kaya ngono. Waduh, Werkudara, Werkudara, anakku iki Werkudara. Waduh.
Wah. Ambles bumi. Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak sencake. Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep halus apik kene suwe-suwe saya kasar terus aku saya diajar. Waduh, antep Antasena tangane mbangane sencake Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sapenake dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggap apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti tak cekel, aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Nggugu karepe dhewe iki nek ora tak cekel, cuman wae iki ora iki. Dijak anggar. Wah. Gatot wonten timbalan. Mrene ngingstaken dawuh. Ya anakku wa dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijaga ngingstaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngingstaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten yak. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Durna. Ya wis, nek pancen aku percaya. Nggih. Werkudara? Nggih. Senyaki to ya. Yo. Aku mesti tuku Gatotkaca. Yo. Gatotkaca kowe nunggu aku ya. Nggih. Engko nek infus entek ditambahi ya. Nggih. Ngestaken dawuh. Tunggunen Gatotkaca Setyaki lak golekane. Gatotkaca. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti tok senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Ngestaken dawuh paduka Hyang. Tenan ya, Nger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika ngestaken dawuh. Antarja iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Arep apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamunten. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar ndak tuman, menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambantuna. Kula inggih mboten trima. Lho, yen ngono siadinge wangi karo Hyang Durna, mestinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pasdulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan.
ketok gedhoamu. Ketoke lair kowe ning Samarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Garukaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Ya tenanan lek arek labuhi karo aku. Nyeyang. Kula badhe labuh nang Nyeyang. Antarja teko ya mripate abang tenan. Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Jaki, kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manemu. Iki aku wis mempeng banget mudyar. Anak Werkudara do gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 dieng. Maune iki lomba. Maune iki ming mak des des des. Bareng arep rampung kok des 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 des. Oh, apa-apa ki nek rampung kok cepet. Jeng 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 dedeng tandeng tuso. Dara. Werkudara. Ngopo? Mengke-mengke ngapa kowe? Goleki Senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, apa iya? Gathotkaca mau tok kon nunggu aku ki jebul nang ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Gathotkaca lungguh kene iki, Antarja lungguh kene iki. Iki Antarja, Gathotkaca. Iya. Tak goleke watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Gathotkaca karo Antarja tantangan. Pisah sedulurane. Iki mergane panemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ben ngangkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, apa ranane? Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak Senjaki ngoyak Gathotkaca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Iya. Aku mesti melu karo kowe, ora ana sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Bento. Iki mau meng upama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buatir. Senjaki cekel, Gathotkaca cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil mbok iki.
Aku jarang. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki sing kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Ya arek kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senjaki karo gar kaca karo tajo. Yo. Werkudara! Sepambure Werkudara! Waduh, Werkudara! Sepambure Werkudara! Waduh! Piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarsa ngono ya. Yo. Ngono aku karo kanca ngoyak aku tak muni karo kanca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Kadut kanca kon dhuwur. Tuh ya, karo kanca. Yo. Werkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara. Telat Werkudara, telat. Wah. Telat. Aku nek wis mburi Antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Tuh ya Antarja. Tuh ya terus. Yo. Werkudara. Opo? Nyaki Werkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Senjaki Werkudara. Oh, itu ya. Antarja Werkudara. Senjaki Werkudara. Antasena Werkudara. Senjaki Werkudara. Antasena Werkudara. Gatot kaca Werkudara. Antarja waduh Senjaki Werkudara. Gatot kaca Werkudara. Antarja Senjaki Gatot kaca dadi siji Werkudara. Jar mukmen. Assalamu. Tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Drona? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal ta. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten? Aja diajar karo anak-anak mendho. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewase? Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong negara Ngamarta.
Ana sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing astaning asta Setyaki wonten timbalan Begawan Durna piye? nggih pangesunipun sampun mundur wa Prabu syukur Monggo saka pangiraku angel diundurke iki kula piyambak ugi mangertos saking panginten kula ugi badhe angel dipun unduraken lha sebabe apa Pakdi lho ana sing mbiyantu kok Antasena ana sing bantu ana monggo pawongane ya gagah Sekti Mandraguna. Lho aku mbantu Durna ya apa? Wong mau ora iso mikir apa piye? Durna ki pakartine elek kok dibantu. Sapa kuwi dhisik bantu karo Begawan Durna? Kok kaya rapati ndugamono. Wong tuwa apa wong enom? Wong tuwa. Lho wong tuwa kok ora iso mikir. Wonge lunga. Lah kowe iki senengane bebeda karo bapakmu, Werkudara. Wo. Dimas, kadangmu Yai Samyaji Arjuna kembar. Ayo tak kanthi ana ing Saptawarga. Ayo Werkudara. Nyango. Lho. Sawu tak lunga kowe. Antasena terus ora tanggung jawab Werkudara, aja kaya bocah cilik Yai. Yo.